penguning griya mangku-mangku mangkung ngandhani mang lerlena tanpa kaning yen tanpa lupa mengku kang yen kutha wonten dawuh kowe ngerti bedane menungsa karo kewan kewan mboten duwe akal menungsa duwe nalar nah mula menungsa diparingi nalar karo Gusti sing gelar jagat ki nggih ngulir budi ngulur nalar miwir pikir yen kewan kae aja kok karo adike karo mbok dene dhewe tega yen kewan yen nganti ana wong kok tega karo mbok dene dhewe kuwi tegese wonge kaya kewan